Lha saiki bocah wong kula njenengan wong Islam wis dhe ora tau ngerti Quran, bazi menengi nek dikeki gim-giman, SMP saiki ngerti jaran-jaranan, SMA do yang-yangan, sing pakane cewek anggolek rondo pegotan. Astagfirullahal. Zaman saya edan kemaksiatan, kemungkaran, kejahatan, perzinaan berkembang pesat terang-terangan. Saiki ora joko ora prawan, sing tuwa ora ketinggalan, sandal teklek ning krikilan tuwek-tuwek kaya ijeh. Ya Allah Gusti, waras-waras-waras Allahumma. Nang yo kerja ngeki duit, wong lanang kok ora ngeki duit kok pengin diajeni ora mungkin, nggih mboten, Bu? Wong kene cetok blok soto blak kotang terus terang. Ya Allah Gusti, ada wong abang sayang tanpa wong abah tendang iki motor duiten saudara-saudara. Ya Allah, cucup tak kala wingi salaman kali bapak nyucup tangane bapak mboten. Nyucup tangan mboten, Pak? Mboten kok. Cucup tangane bapak, nyucup tangane wong lanang kuwi ganjare padha karo nyucup Hajar Aswad. Meneh kok bojomu ireng, ah aswate nemen dusak. Lho dikandhani kok. Iki wong wedok soleha, iki sing dadekake bungah le omah-omah, iki urip berkah mergo napa bojo soleha, lisanun dzakirun qalbun sakirun badanun sabirun zaujatun mukminatun sholikatun. Rungokke iki, Tun. Tun. Rungok ora wong itu niki. Sri ana apa ora? Yu Siti teko. Yu Kasmira. Lek Parmi. Lek Kamdana. Yu Sukini. Dalah-dalah teko kabeh. Lho nyun sewu. Kiai wonge ahli dzikir, wonge sabar, ikhlas. Bojo galak ala-ala gering iki. Lho temenan kok. Nek wiridan ning muncrat-muncrat, ning jaba nek pidhate kaya singa menggelegar, mulai tekan omah kucing. Bojo galak lho kula niku duwe kanca kiai, bojone galak gering, picis silobok saking geringe sak ndase lho kempes. Saking galake bojo esuk tukaran, awan tukaran, engko sesuk meteng ngono kok iso. Ibu. Ibu. Aja kaya ngono kelawan garwa sawang nyenengno diperintah sendika sing kakung lunga kerja ning omah donga muga-muga sing kakung ora kecantol bojo liya entuk kaya pira ditrima siapno daharan unjukan ning meja tunggo nono bar salat isak wedaan toto-toto ora usah katokan kekno masuk wong wedok turu kok katokan hukume makruh anane ya. Bar bodoh barang kok wong wedok turu nganggo katok lepis kanggo sabuk bangser dikunci sisan. Piye to ki? Ngantuk napa derek? Ya Allah Gusti, ayo dilabur ati kula jenengan, dilebur. Amin Allahumma. Ati kula jenengan ya Allah Gusti. Ora usah golek eleke wong liya, awake dibosok kakean. Penyakit hati lebih sulit cari obatnya. Terluka badan banyak obatnya, mudah disembuhkannya. Terluka hati dibawa mati, sulit obat dicari. Wong kene wis lara ati ya Allah. Bodoh ramara. Ayo salaman rontok dosa. Sing durung ketemu terus ketemu kanca, silaturahmi dawa umure. Allahumma. Ana menungso jatah kontrak mung kali 3 dina, rumah sakit ora ndok ora kuwowo, dokter ora kuwowo ora kuwasa, akhir gelem silaturahmi ketemu kelawan kanca, omong-omongan jagongan lorone padha biyen tambak ning rono, digugu omongane kanca akhire nambakno judu waras entuk tombo, gara-gara silaturahmi jatah 3 dina, umure dadi 30 taun mergo rukun karo kanca tangga. Allahumma.
ana menungso sing jatah kontrak ijek 30 dina ning Sri Anaten, tangan iku kalung melung-melung, tak kuku kontak apa anting-anting montang-manting, kutu kulkas loro panas, tuku mobil mencret. Ngamuk tukaran baco-bacoan, akhirnya mergo rumah sakit telung dino kataman, mati sing asale 30 tahun kali telung dino mergo ora gelem silatur. Cepak jodone gampang rizkine, kerja ora iso duit ora ono, sing mudik teko Jakarta mulih silaturahmi jagong-jagongan dijak kerja mangkat ning Jakarta, balik mriko kerja entuk duit rizki dugi gara-gara silatur. Jodoh rung ono pengajian untel-untelan sing wedok kepidak sikile, sorry ya dik ndak apa-apa mas, takoke dadi jodone silatur. Waras-waras Allahumma. Sakit hati obatnya membaca Al-Qur'an, didengar malam sholat sembahyang, kumpullah orang sholat, berpuasalah puasa sunat, dikir di tengah malam. Ku rasa tak perlu hasut di hati atas nikmatnya teman sendiri, semua itu takdir ilahi. Ora ketok kiyaine buka sini katoke putih. Ayo di Gunung Pangkeliran kelir, nek dicekel-cekel mesti ngelilir. Apa kuwi jam 12:30 wengi cekel kiai ngelilir tangi, yuk duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki-saiki lanjut. Ayo sedek-edek. Yeah.
cangkeme. Kaya bakar jagung. Sangit jerone sarung. Hojleng. Hojlenge iblis laknat padha gojekan. Titian Kororojo Dewaku Wadya Pala. Buta-buta. Wah, miki dipangan ngatean. Iladalah. Wah, sawulan aku dibondo. Ning kotak ora iso krido. Rasane kaya ngene panase. Lawang rokok ditutup. Lawang swarga mengo. Aku dibondo ora iso nggodha menungso. Betko warkawir tuno leku nggodha menungso setahun tak kondo nglakoni dosa. Bareng Romandun teko diapurane dopaso dunsane di ngapura wiladalah. Iya menungso. Bakal tak riko doyo. Bakal tak godho. Gagar wikar tanpa karya kowe. Panasi kaya ngene. Sopo sing bayari kiai Nur Amin. Rusmini menungso-menungso panasi kaya ngene. Kobong kabeh kelagar ana Quran. Diso diwacakno Quran tak jeloki ora iso. Cangkeme kiai loap lauk bengak bengok jam 12 ora medun-medun bajingan. Wajingan bareng aji nyaluk mangan. Masa apa Yurusmini wis ngelai kaya ngene. Ayo buta-buta. Buta-buta. Rapat pasewakan. Kowe tak perintah, kowe tak utus. Sira kabeh. Wong sing takbiran aja ngantek entuk ganjaran. Kon gawe ogogo gawe kethek-kethekan. Ora maca takbir malah dangdutan. Kaido nggawa teko ireng isine kopi dudu. Kaicong yang whisky mendem takuwi. Kita sing do salam-salaman lanang wedok cekel-cekelan tangan setrum ndret-ndret edan. Gagar wikar tanpa karya ayo metu rene. Kae anak-anak Pandhawa, kae lancur-lancur Pandhawa, kae para satriya. Poro-poro pemuda-pemuda riko doyok kerubut kroyok kroyok kroyok. Ayo le. Sang Raja sembah. Ya. Sembah bekti mu tak tampa wis pangesku ta manuk mugi dados jemat kriyane sajiwaraga. Kula enakno le melenggah. Nggih mboten kirang sekeca. Kula ingkang sowan nyadong dawuh. Ya. Kula ingkang sowan wonten tugas napa? Nggih, wonten tugas napa? Nggih. Aumuh panika panjenengan iki wonten tugas napa, Mas?
sambut jam malik malas malik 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 nopo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illah bisyafaati rasulillah binatin solehah wasilah mahabbah rasulillah fadilah sunnah silaturrahmi. Assalamualaikum ya Nabi Allah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi waqafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'd, faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim, wa syari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Julasa inal kurama hadratil afadil al aiza mana ar-rasul warasatul anbiya kiai telatah kedung ringin ingkang mulangi kula panjenengan eling dateng sing peparing telatah dukuh krajan kaparingono keberkahan lumeber sedaya wong ingkang dugi wonten pengajian. Amin Allahumma. Asatid asatidah TPG sesepuh piti sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang rawuh estu poro-poro pengasuh ingkang lebdu ingkang weruh semburipun luwih ampuh pengasuh pondok masjid musola majlis taklim sedaya kiai kedung ringin suruh kesusundang pengin weruh. Amin Allahumma. Meruh ridhanipun Allah, rahmatipun Allah, maunaipun Allah, suarganipun Allah. Amin Allahumma. Senaoso poro kiai boten kasebut asmo katulis wonten mriki boten kirangken pun hormat bekti dateng sedaya poro kiai rinten dalu beber ilmu saestu poro kiai poro guru-guru ingkang paring pangestu nuntun kula panjenengan sarang-sarang swarga mlebu. Amin Allahumma. Dateng pejabat aparat yang terhormat Forkompinjam suruh petinggi kedung ringin dateng Pak Lurah Pak Kiai Nur Habibi kalayan sedaya pamong desa perangkating desa tetungguling negoro ingkang kaparingan derajat pangkat dunya mugi dadi sarana pengapura esuk besok iso dadi pangkating suwarga lumantar derajat pangkat wasilah ngejak dateng rakyat masyarakat umat menuju jalan selamat dunia akhirat. Allahumma. Tetunggul panitio Pak Noto Susanto dipun kuati dermawan Mas Nur Amin Mbak Rusmini kalayan pasukan kulo angsor bangser ban rodo ser muter banter disi rong liter opane rokok rong ler. Ya Allah bangserku, ya Allah Gusti mulung besok bangser kali kiai melebuni swargo disik bangsere mergo golek dalan kiai pemuda Pancasila dan semuanya pikiran tenaga bondo brio sak jamaah musola al-falah lan sedoyo santriwan santriwati ingkang khatam Quran wali santri sedoyo ingkang ambiantu pikiran tenaga bondo brio
panggung disewa ora tak goni nganggu bayaran arto, tak goni nganyuri wong tuwa manuk gagak notoli uceng kowe ndak gak suwe-suwe kemeng panggunge keduren nggih mboten. Ya Allah Gusti, anu ramin panggung kok semene dure. Muga-muga kanthi pinten-pinten ingkang dipun dalno lumantar pengaosan nandar unek-unek dateng pangeran. Ya Allah halal bihalal khataman Quran pengajian semakin banyak yang akan datang, semakin banyak yang terbuang, semakin banyak yang akan datang, kabeh rizkine gampang, uripe do tenang, angsuran iso nyauru. Muga-muga awake waras, utang lunas, bekakas tetep akas. Iki cuaca rodok panas. Nggih mboten? Masya Allah, sing penting sehat tanpa obat, seger tanpa dokter, lemu tanpa jamu. Ya Allah Gusti, sugih kabeh duwite akeh. Muga-muga iso do umroh. Lumantar wasilah sedekah ora lempoh saya bakoh. Amin Allahumma. Dateng para jamaah Sabang sampai Merauke, pojok mriko pojok kene, sing metu teko ngomah bismillah man ing taqala liyat ta'lama ghufira lahu qabla ayah tua. Sopo sing jangkah metu ngomah iki mau wis kesel dina minggu dolan awake saya linggih glitak ning omah istirahah. Lah kok jenengan gumregah metu teko ngomah, lah kok digrujuk Jawa jenengan tetep lenggah selangkah demi selangkah pengen ngrungokno ceramah ngrungokno mau itu hasanah ghufira lahu qabla ayah tua dosane di ngapura sak derenge jangkah metu ngomah. Amin Allahumma. Mila niki mantolabal ilma kana kafaratan lima mando sapa sing mangkat ngaji ana kafaroh penglebur dosa jangkah metu griya sak jangkahan rontok dosa muga-muga di ngapura sedaya dosa. Amin Allahumma. Tolabul ilmi saatan khairun mingkiyamil lailatin, ngaji sediluk niki luwih utama tinimbang salat sewengi. Salat sewengi tanpa ilmu ora dadi. Nek kula jenengan gelem ngrungokno dawuh kiai mbok lebokno ning ati akhire ngamal ibadah dadi katampi mergo kula jenengan gelem melu mangka. Sholawat ala sayyidina Muhammad. Niki alon-alon pelan-pelan kula panjenengan. Ya Allah, wa nadruka alal alim, mendelangi kiai, khairun laka min alfi farosin tasodakta fi sabirillah. Luwih utama tinimbang sedekah sewu jaran kanggo perang sabirillah. Yuk saiki mendeleng-mendelengan sih. Oh iki to Joko goro-goro. Alhamdulillah. Akeh wong padha kelingan pengajian, nuntut ilmu keilanan kesukuan. Bareng-bareng mangkat ngaji, moga medal luwe kiai. Allahumma. Akeh wong padha kelingan pengajian, nuntut ilmu keimanan kasuguhan. Bareng-bareng mangkat ngaji, moga medal luwe kiai. Maca solawat kirelan tomba, laku maksiat. Yo kabeh umat dulur sahabat lakoni sholat jarane dunyo akhirat.
Ini malah melongo ya Allah. Sholawat ala Sayyidina Muhammad. Ojo kendat lai mau sholawat, awake sehat, asam urat minggat. Selamat dunia akhirat. Muga-muga kita sedaya termasuk umat sing besok dina kiamat entuk pitulungan syafaat saing Kanjeng Nabi Muhammad. Amin Allahumma. Wasyari'u ila maghfirah. Ayo dogan sangano golek pengapura mirabbikum saking pangeran kita sedaya. Kula pun disampaikno sholawat ala Muhammad. Iki sampun lebar. Saiki wis dilebur. Wingi direwangi labur, saiki ayo lober. Pelan-pelan ulun jenengan sampun lebaran. Anggenipun nglampahi poso sewulan. Rino poso traweh katindakno namung pados ridho ya Allah. Wingi kulon jenengan ana wong sak keluarga dolan sing lanang jenenge Kang Romandon, bojone yutraweh nuntun anak jenenge Dik Quran, ora mbok sapa babar pisan anake, ora mbok jak salaman dingeti we ora diwaca babar pisan. Lagi wonge wis mulih, durung mesti tahun sesuk dolan meneh. Muga-muga umure dawa, umure panjang, menang Ramadan, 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 Ramadan. Amin Allahumma. La ilaha illallah, kandili nyawa, pumbung padang rembulane jembar kalangane. Dosa ora usah ora huri rungokno dawuh pengendikane. Pengajian koyo ngene rame, lebar pengajian kok yo ora ana buktine. Wis bablas angine. Kurang napa nikmat ingkang kula panjenengan tampa. Ya Allah, sawah tukul werna-werna, kebun sembarang ya Allah. Duit arta diwenehno, kandili nyawa, dikai tenaga, sapa kerja bangun griya ngrapekno putra kuwi nikmat dhuwit sing aweh sapa iki dina kata menungso sing dola sami lirwa lali mring Gusti Mokawoso kuwajiban ora ditindakno alesane ana-ana panen zakat ora ngetokno sugih kaji umroh gak lunga setahun sepisan Ramadan kok ya ora poso masjid musala andan bener kaya ngono ora moro malah takok kae sing ngandan piye toki jagat dewa jagat wong nekat bisa berkat ake laknat ake pengkhianat. Ayo dagan sangano kulon jenengan kiwis kakean duso. Ayo ndang tobato kalau wingi Ramadan sedino kok ora poso min kaya suara apa ngaget-ngageti wong la ilaha illallah. Saiki wis lebar urung mesti besok iso menangi Ramadan meneh Gusti muga-muga paringono umur panjang. Amin Allahumma. Man alama ibnan lahul qur'ana sampun sing ngongkon anake ngaji Qur'an nadron maca maca rungokke ngongkon anake ngaji Qur'an maca bapak tabah bakas robi tandu matu rondo maru babi turu ngono kae iki umpama ghufira lahu ma taqaddama min dambi wa ma ta'akhkhara dosane wong tuwa sing wis kliwat kadaluwarsa lan sing bakal teko dosane di ngapura mergo anake do ngaji Qur'an senajan isih maca meneh kok anakmu hafal Qur'an tajun kulo kencana mahkutha saking swarga jobah sutra katretes inten mutiara dinggokno wong tuwa dituntun dikun bukakno kunci lawang swarga mergo anake hafal Qur'an Qur'ane diwaca Allahumma. Lah kala wingi Quran babar pisan, tadarusan mung ning srambi jagongan, ana wong mara nggo jaburan kowe malah mung mangan ngentekno jaburan, sing ngaji tadarusan ora uman.
ijeh lumayan gelem ngrungokno Quran. Lah cah saiki bocah wong kula jenengan wong Islam wis dhe ora tau ngerti Quran, basi menengi nek dikeki gim-giman, SMP saiki ngerti jaran-jaranan, SMA do yang-yangan, sing pakane cewek anggolek rondo pegotan. Astagfirullahal. Zaman saya edan kemaksiatan, kemungkaran, kejahatan, perzinaan berkembang pesat terang-terangan. Saiki ora Joko ora prawan, sing tuwa ora ketinggalan, sandal teklek ning krikilan tuwek-tuwek kaya ijeh. Ya Allah Gusti, waras Allahumma. Alladzina idza fa'alu fahishatan awdalamu awusahum zakarullaha fastaghfaru lidhunubihim. Sing muni Allah muga-muga iso umrah. Kowe ora muni yo tenan lambimu rabah kok. Wes ora tak ngerti ora muni kok. Wong kancan Allah kok malah ngowoh iki lho. Awoh kok ngowoh. Baleni. Ya Allah Gusti andeng-andeng kencer mata. Aku mau menteleng kene kesel kowe ora ngrasa. Muni Allah sedaya sing maca Quran karo sing muni Allah ganjarane padha. Allahumma. Amin. Sing ora muni tak doake untune lara awas kowe. Walau yusiru ala ma fa'alu wa hum ya lamun. Orang ma itu berarti amok kowe kok. Alladzina idza fa'alu fakhishatan aw dhalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru lidzunubihim wa ma yaghfiru dzunuba illa Allah. Nalika wong-wong sing nglakoni kejemberan umpama ijen nom-noman kowe rada edan, saiki wis tuwa kudu ana perubahan. Yuk Mbah, wis rada tuwa ngenteni metune nyawa, dandang kula ndang tobat, ndang tawajuan, ndang poso, ndang masjid musala jegurana. Umurmu saya tuwa kok ijen seneng sinom parijata, bocah nom-nom bangser ku nom-nom rasa, seminggu ping papat ijen iso wong pancen jek nom ijen rasa. Jenengan Mbah saiki wis tuwa, patang minggu sepisan wis ora iso rujak cingur dicampuri jambah, tambah umur sregep ngi. Zakarullah, ayo don dikir nang Gusti Allah. Wong dikir setan gak wani mampir, wong maca Quran setan ora doyan, wong sing mlebu musala masjid setan gak wani ndulit. Mula lumantar Quran, kula panjenengan kuat iman. Ya Allah dirubuk kelawan, dipupuk kelawan pengajian rungokno Quran, akhire tanduran ngrembok amal kesaenan kerukunan perdamaian, ora pisan-pisan ninggal donya mati kejo bonggowo iman. Allahumma Allahumma, kena pinter ning bener-bener ning pinter iki dino sekolah dhuwur-dhuwure kaya ngono, S1 S2 S3 ning Quran ora kenal agama, ora agama kocar kacir. Mula saiki uripe do kocar kacir, akale bendino do digawe mikir, atine tanpa dikir pirang-pirang sing do dadiken. Wong edan malah dandan sing bengkong ke omah gedhong, durjana saya ndodro, bekan tan saya ndrugal, maling matane milang-miling, rakyat kere masuk angin nganggo remason, kok pejabate nganggo mobil Robinson. Ya Allah Gusti, wong gedhe karepe dhewe, wong cilik diangrek-angrek, wong mlarat dicutat-cutat, wong fakir diusir-usir, wong miskin disen-isen, wong kere dicece, wong bodho digiro-giro, wong gedhe rungokke, wong pinter wis ora bener. Lor kidul bumi keder dadi horek, menungso dadi padha umek, sing dhuwur mangan wareg, sing ngisor klebek. Wong tuwa saiki wis do ampek,
ambekane dadi sesek mergo mikirke anake do koplo cong yang whisky brandy diudek-udek ngantek kletek-kletek anake wedok ya do ndablek-ndablek pecicilane ora mandek-mandek senengane nek dimek-mek lebar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek sego mlebu rasane enek jebul jero ana jabang bayi sak ulek-ulek mbuh sapa sing utek-utek goro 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 ala goro es jagat dewa jagat Gusti muga-muga waras fadilah Quran rizkine gampang uripe tenang iso nyaur utang amin Allahumma amin. Ya Allah zakarullah ayo do eling eling karo sing peparing uripe ben ora mau untang manting rungokno kedung. Ya Allah, wong syukur tambah makmur, wong ikhlas awake waras, wong sabar tegar bugar, gersula tambah rekoso, grundel ngedumel tambah kepetel. Wong sing ora eling karo sing peparing, uripe saya montang. Masya Allah sing wis ana syukur ana. Muga-muga Gusti Allah nambahi sing durung ana, sing wis kadung ilang lilakno, sing durung ana ayo golek ana, sing wis kadung rondo open ana. Masuk. Pak Lurah rondo-rondo ditileki. Masih dibantu ngono lho. Jenengan pikiran iki bojo ngeras-ngeras. Masya Allah Gusti. Moga-moga wasari zikrullah fastaghfaru ayo padha maca istighfar ayo sarate niki sampean rungokke kopat ngaku lepat pojoke papat ngalor ngidul ngetan ngulon isine dosa ngetan dosa ngulon ngidul ngalor anyamane ngantek ya Allah ruwet ngisor mlebu metu mlebu metu dosane kula jenengan ruwete ra karuan ngeti kidul dosa ngeti lor dosa ngeti ngetan ngulon isine mung dosa lah dalah teko janur jaa nurun jaa teko nur cahya romandon dadi cahya Quran dadi cahya besok leliwengan dino kiamat Quran dadi lampune pepadang besok kuburan bawa tengira karuan romandon Quran dadi lampu iki janur jaa teko nur akhiri kulon jenengan ya Allah ngaku lepat ngaku dosa lupanipun kopat dio bong sewulan telung puluh dino ganep setu bodo sholala Muhammad bareng bodo disigar biak kopate putih suci kaya bayi gak duwe dosa sing kala wingi Masya Allah reget kaya ngono bareng digodhog sewulan akhiri Idul Fitri balik suci mulo jenenge lebur kula jenengan dosane wis dilebur wis diampura Allahumma mulo saiki sawalan kudu ana perubahan kudu ana peningkatan duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki-saiki siji tobaté kudu nyata ora mbaleni dosa sing kliwat kadaluwarsa rasa getun nelongso nek bengi nangis tetes luing mata sing besok iso mateni genine neraka Allahumma getun nelongso istighfare diwaca saben dina resepe tobat ana papat wong pancen kopat iki pojoke papat Masya Allah manter siji klumpuk ya Allah lor kidul wetan kulon dosa iya kana buduwa iya kana stain inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati siji lillahi rabbil ku tahu dosaku ketika bertambah rasa susah hati gelisah dosane pun kathah nek bengi nangis
nyuwun pangapunten dhateng Gusti Kang Maha Murah. Ya Allah, bagus kaya ngene, ayu kaya ngene, besok diodel-odel singgah dikejek malaikat apa ora. Lah kok ora krasa ora lagi wong saiki wis tuwa. Hidup kok umurku ketika bertambah banyak dosa berat ibadah. Tuhanku, bagaimana kau ampuni dosa yang ku alami. Tuhanku, bagaimana kau mengasihi ketika ku bersedih. Kini letaman no kulu asana Ramadan. Jikalau seandainya menungso ki ngerti apa sing tersurat-tersurat njerone Ramadan, kena-kena setahun jak Ramadan kabeh turu dianggap ibadah, meneng ditulis tasbih, sholat sunat padha karo sholat fardu ditikil-tikil no ganjarane. Iki wulan Ramadan, saiki wis lunga, wis lebaran. Iki muga-muga lebur dosa kula panjenengan lumantar Quran tadarusan. Amin amin Allahumma. Niki ahasiban nasu ayudaraku ayakulu amanna wahum la yuftanon. Ahasiban nas onoto panyondro menungso nalika wis ngucapno aku iman Islam rasuk busono agomo nuli menungso duni panyondro katinggal dening Gusti Maha Kawasa tanpa ujian tanpa coba. Apa nek wis iman Islam nuli ditinggal pangeran tanpa ujian? Apa nek wis syahadat salat poso zakat haji terus kula jenengan ora bakal diuji? Mas niku asli napa palsu? Kateter kelawan geni, kabung kelawan latu, kira-kira ndledek apa ora iman asli apa ngapusi, niku bakal diuji. Idza haba qauman ibtalahum faman radiya falahu ridho waman sakita falahu sukhtu. Ketika Allah cinta kepada hambanya, Allah bakal nguji coba, tak coba ke nrimo aku ridho, tak coba ngresula aku gak ridho. Musibah bencana teko iki nggo ngelekno nek awake dhewe iki menungso, menus-menus sing kakean kurang nopo nikmat ingkang kula panjenengan tampa. Wong pancen urip niki ujian, urip niki uji lan coba. Rasul diuji, nabi diuji, sahabat diuji, wali diuji, kabeh kiai ulama saya dhuwur iman, saya dhuwur ujian. Kowe ora nampa ujianku, golek pangeran sak liyane aku wonten ing diskusi Gusti Allah ngendika. Ya Allah, setahun mangan sak wareke udut nganti ngobong lambe, spira to sening jenenge poso kok ya werna-werna wales alesane, jare ana mah wetengi, ora kuat ngempet rokoke, bengi melu mangan sahur karo anake, lah kok iso-iso ning pasar suruh mlebu warung gendandul ketok sikile, mulih tekan omah gayane ida itu wae. Hau cerita ora poso. Ora poso, lu ngono melu takbiran kok. Bajingan tenan saiki. Astagfirullahaladzim. Mboten enten kula jenengan sempurna tanpa reka daya kekuatan sing Gusti Maha Kawasa. La haula wala quwata illa billahil aliyil. Pangkatmu apa? Sugihmu sepira? Duitmu nggo nambahi segara monggo. Iku ora iso nusuki panase geni neraka. Pangkat titipan bondo sampiran, guys. Piro suwene dadi lurah, piro dadi presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso gak dadi, DPR iso lengser, nggih napa mboten? Astagfirullahaladzim. Kok werna-werna wae alesane ning omah wegah nganggur dundur-undur, petani do lali, pedagang arang kadang, sopir kocar-kacir, pegawai saenake udele dewi. Kalau hanya untuk mengajar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu? Ya
Allah Gusti nyambut gawe sak wareke, kelon sak kesele, uduk sak limpoe, salat kilo piro suwene, sing ra entuk kerja sapa kerja? Wong paijo paijan ora kerja ora. Ya Allah, kok poso tambah kerja bayaran ganjaran. Masya Allah, tanpa duit ora iso kalau hanya untuk mengajar akhiratmu saja. Tidak. La ilaha illallah. Kalau hanya untuk mengajar akhiratmu saja, tak mau kerja, tidak mau berusaha untuk dunia. Sementara hidup ini kau membutuhkan karena uang untuk membayar untuk makan, tempat tinggal, angsuranmu lunas, mengapa golek utang lagi? Lu gila apa bener? Utang raka haruan bareng plecit bang setan. Berikan bang setan. Dolan gen kula iki untuk tangga udah minggat gara-gara belang bak plecit kuwi kok. La ilaha illallah. Untuk kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau jual. Engkau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau jual. Sekarang aku putuskan orang lain. Pret, astagfirullah, kalau hanya untuk mengejar dunia saja, ngantuk napa dereng? Yuk ngantuk yuk. Aku sing nyanyikin melu mangkap-mangkap kok. La ilaha illallah. Ora ana menungso sempurna. Kabeh duweke Allah, nyawane Allah, awake Allah, sugihe Allah, warase duwite. La ilaha illallah. Pengajian koyok ngene, lebar pengajian kok ora ana buktine. Tong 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 jari kurang seru, ana kentong malah mapan. Wong sing muni ya kowe dhewe. Wong presiden mboten enten menungso semono, presiden butuh menteri, lurah ya butuh RT, kiai ya butuh santri, santri butuh kiai, pengajian rame, ana kiyaine gayeng, kiai pidato dhewe ora ana pengunjunge. Aku iki kiai gendeng. Lho nggih napa mboten? Mboten enten menungso sempurna. Allahul ladzi khalaqakum min dhafin summa ja'alakum min ba'di dhafin kuwatan summa ja'ala min ba'di kuwatin dhafan wa syaiba yakhluqu ma yasha wa huwal alimul qadir. Gusti Allah nyipta sira kabeh menungsa asal usule lemas. Sause lemas iso kuat kenceng, sause kuat kenceng balik lemas meneh. Apa toki parah parah iki. Salah apa remak kene iki. Asal usule menungso lemas nggih ta. Contoh niki ning gonipun Azali kasebulno lewat oron mesem. Masya Allah, tak contoh lagi Yurusmini ingkang handar beni. Muga-muga babarane gampang lancar Allahumma.
iki ingkang ambiyantu pengajian sing urun panggung dhuwur dibayar larang. Sallallahu Muhammad. Niki mulai kasebul ning Gua Garba rong wulan wis bingungno wong pirang-pirang sego ora doyan. Iki mulai lekasan weruh sego mutah-mutah, weruh kelek ngusek tak kandhani. Pingine pedes-pedes jalukane rujakan, rujakan ngono wi nek lalombok setan ya kurang, nggih mboten? Masya Allah, patang wulan mulai di sebul nyawa kerenjut-kerenjut mulai obah diselamati kopat lepet jenengi ngapati limang wulan saya mundul-mundul ning batuan hewani arep nguyo nggih napa mboten bu? Wong kula nggih ngoten kok yuk 6 wulan saya gedhe 7 wulan ya Allah bayi mancal-mancal iki golek idalan disik-isik surat Yusuf surat Maryam ben bayine ndang mapan sebul nawa teng bayine salto ndak sening isor babarane gampang Allahumma lah wong 7 wulan kok malah jak karo kan mangkupur ngono gitu ya. La ilaha illallah. Wolong wulan saya gedhe wetengan, sengang wulan kaya budak timban, mlumah kaya gunung segih-segih leambekan, miring kaya prau nglimpang, mengkurep malah kaya timbangan, ndodok kaya celengan macan. Ora percaya jajal, sing meteng kok ndodok ora persis kaya celengan. Ya ora ngandel, mosok celengan bolongane ning isor. Maksud kula kaya ngono rekasane wong tuwa sangang wulan 10 dina aja pisan-pisan wani wong tuwa kuping rungokno dina bodho sungkem ning gone wong tuwa lha kok yo ngantek nglantarno ngono wayah bodho wong tuane diguwak lunga ora bakal mambu gandha swarga nak undu bilah min sangang wulan punjul 10 dina mulai mbukak loro yo ya Allah ora bejo soroh nyawa babar jeblot wallah akhrajakum mim butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a lahir ceprot bayi abang ora nggawa apa-apa ora iso apa-apa ora ujug-ujug dadi kiai pidato numpak bis numpak mobil apa ya iso lewat dalane ora kamot rungokno jabang bayi lahir ceprot angsale lemes dadi metu niku asale endas niku angsale empuk sik yu langsung ngatos rusak bekakas yu unek mlebu nendas ora sepiro wayu metu nendas iki lho yu mula wong lanang kupingmu rungokno aja ngenyek karo wong wedok gaweane sak tomblok ora ketok wong lanang teko kari ngemplok si bengek bengok donya ora ana wong wedok cepet lawang bekakasmu ibu ibu sing marake nuknan yo ngene iki kok ngetokke ndas kang so ngenyek kowe. La ilaha illallah. Lahir ceprot bayi abang iki asale lemes ora iso apa-apa. Nggih mboten? Kalah karo bayi kewan jenenge wedhus niku babar jam 6 jenenge cempe. Wedhus babar jam 6, cempe niku jam 7 langsung iso mlayu dhewe rosok. Nggih mboten? Bayi menungso ora iso apa-apa. Telur huwa enduk yakhruju min silitil ayam. Lah telur niku netes jam 6 jam 7 langsung iso ceker-ceker dhewe golek pakan dhewe tutul-tutul dhewe mlayu rasa iki ndok telur pitik ayam kewan iku jabang bayine langsung gedhe langsung rasa iso golek pakan dhewe mlayu-mlayu kewan menungso ora iso apa-apa bayi abang gak iso apa-apa lahir ceprot gak iso apa-apa mung golek pentil wae ora iso ngantek tuwa jeng goleki wae kok pegel aku rasake astagfirullahaladzim wedang jahe ngotulak angin nek wis duwe dhewe ora usah pengen beda bungkuse jerone padha wae ora percaya tilek ana dhewe gelar kelosong ning prapatan wong wis rondo ngaku ning ning prapatan minggo ing iwo ketoke prawan jebule ombo ketoke prawan jebule randa piye to iki wetang kopi
wedang susu yodo ngaji doloro ilmu ngombe dawet dicampur degan tinimbang mumet ayo solawatan tinimbang mumet ayo solawatan salatullah. Bersolawat sholatullah ala toha sing banter utangi lunas sholatullah ala yasin ala sedaya panitia sedaya ingkang rawuh sugih kabeh Allahumma Joko Tingkir Wali Jawa murid Sunan Kalijaga wis masyhur nang Nuswantara dadi wali ya dadi raja dadi wali ya dadi raja. Karebet Hadi Wijaya Meguru dateng Kanjeng Sunan Kalijaga tirakat Tapa Brata sewulan muput poso katambahi 6 dina Tapa mesu Brata Sang Karebet Hadi Wijaya digdaya ora tedhas pakoni pandisi saning gurinda ngusir walondo saking bumi Nuswantara sang Joko ingkang ahli dikir gawe londo kocar kacir londo kocar kacir dening sang Joko ingkang ahli dikir londo ra iso muni dikir munine tingkir mula katelah Joko tingkir kadilangu temak bintoro nyabrang kali Brantas Bengawan Solo ingkang kombo nitih gethek kasurung boyo sekawan dosa mula sapa sing keri ora melu ngaji keri cokot sesuk bar pengajian tangga ngono sing takok piye pengajiane rame apa ora jamu gampang sing keri cokot boyo usale ora ngaji kok takok pret ngono wae pengajian kok takok piye penak ora sing keri cokot ya sing keri cokot ya sing keri cokot ya sing keri cokot ya innamal mu'minuna ikhwatu fa aslihu baina akhwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Kowe muni Allah ya karepmu ora muni Allah ya karepmu dene besok nek digecek malaikat rasa-rasakno. Ayo sause lebar saiki wis dilebur dosa kepungkur ayo sing bakal teko teratur ben makmur ngantek besok ning alam kubur syukur tambah makmur Allahumma tahun iki kudu ana perubahan ana peningkatan sing wis digodhog sewulan iki wis lebur saiki ayo labur wingi arep bodo dilabur dicet omahe awake dicet dipotong rambute klambine anyar seragam sak keluargane nggih mboten jobone dilabur klambine anyar burkatan walah kudunge werna-werna seragaman iki jaba aja mung jabone tok wis ngaku kopat lepek kopat niku lepek wis bareng kopat lontong masyaallah dikai alfar
karo jak apa sambel goreng kerek napa niku rambak kalayan irisan ati nggih mboten. Iku kekrecek iku rupane kulit, kulit niku ndak ndohire, ati niku jerone yo lahir lan batine, jaba jerone ayo dilabur, ayo didandani atine. Latat kulul malaikata, baitan pia alkalbu, omah kira bakal dileboni malaikat nek omah iki ce ono asune. Kibriya sombong gumedi kumethak kemerus kemudi sok suci rumangsa swarga dhewe. Naudzu billahi min. Niki dimirengke. Monggo niku diangen-angen Masya Allah. Innamal mu'minuna ikhwah, semua orang iman, iman iku adalah saudara. Kabeh niku dulur. Fa'aslihu baina akhwaikum, nyambung tali persaudaraan, ikatan perdamaian, nepung sanak kadang, damai siji lan sijine. Sholawat Muhammad. Niki monggo dipikir, orang ono wong iso mangkat ning kubur tanpa dipikir karo dulur. Apa mlaku dhewe ning kubur rak ya ora iso to yu. Dandang dadi kuntul, kuntul dadi dandang. Wong liya di sedulur, sedulur dadi wong liya. Perkara sepele dadi gawe. Dadi banyu moh nyuwek, dadi godhong moh nyiduk. Dadi banyu moh nyiduk, dadi godhong moh. Perkara sepele kok dadi gawe ya Allah Gusti. Cilik ayo kula njenengan mukasabah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Rukun akur Allahumma. Niki bareng-bareng kula panjenengan ora usah serian anten. Kalau mobil anyar nek paling ya kredit. Muga-muga tumbuhan modar. Ngono ki jajal. Astagfirullahaladzim. Kredit yo ben. Wong ora melu ngangsur kok melu mikir iki lapo. Kredit yo ben ora usah bingung rasa susah mikir ngene dhewe kabotan kok mikir ngene wong liya ki lha opo wong saiki deloken sing dukakan pikiran kalau deloken sing sugih stroke sing kere stres kowe milih ndi kira-kira sing sugih stroke sing kere stres milih ndi milih waras sugih nek penyakitan gawe opo mobil anyar tes bokonge udunan 8 piye lek linggei sate rong trek iso tuku ra wani mangan darah tinggi emping mlinjo iki lho sakol kena-kena karo sing duwe sing dodol kon tuku iso arep mangan ora wani asam urat wong sugih duwite akeh arep tuku sembarang iso arep mangan ora kena mergo awake lara sing ora duwe waras wiris mangan sembarang kena ora apa-apa arep tuku duwite ora wong jatahe dhewe-dhewe kok. Wong jenenge manuk ndok ana sing cilik ana sing gedhe. Lah bojomu ki manuke ndok cilik apa gedhe? Pasti bayarane ngono lho yo. Ngoten dina bodho, suket grinting kalonjana apa ora eling jaman semana. Biyen werahmu apa saiki werahmu apa bojo kok mbok krawus bendina. Wong biyen yo tau nom tau rasa, kae saiki wis tuwa kok dikarawus mbendina. Sok meteng meneh ngono ora izin. Dina bodho niki nyuwun sewu wong wedok. Iki sing pertama kali sing disungkemi bojo garwa. Garwa niku sing siji sigar, sing siji dawa. Rungokno sik to. Sigar wong lanang kudu bisa nyigar wektune ndi sing kanggo bojone ndi sing kanggo masyarakate ndi sing kanggo rakyate disigar wektune wong wedok sing dawa atine dawa pinemune dawa akal atine aja nggo omongane tanggane sing urung mesti bukti lan nyata ngono iki dibar salat Id wong wedok ibu-ibu sungkem ngambung dengkule bapak kala wingi bar salat Id bodho jenengan ngambung dengkule bapak napa mboten Pak, bojo ngambung dengkul mboten, Pak? Pengumuman wong lanang-lanang nek kepengin dengkul iki diambung wong wedok gampang, Pak. Duit 100.000 solasi tambah dengkul. Wong lanang yo kerja ngeki duit. Wong lanang kok ora ngeki duit kok pengin diajeni ora mungkin, nggih mboten, Bu? Wong kene cetha blok soto blak kotang terus terang. Ya Allah Gusti, ada wong abang sayang tanpa wong abah tendang iki moto duiten, saudara-saudara. Ya Allah, cucup tak kalau wingi salaman kali bapak nyucup tangan nih bapak mboten. Nyucup tangan mboten pak.
Boten kok. Cucup tangane bapak, nyucup tangane wong lanang kuwi ganjare padha karo nyucup Hajar Aswad. Meneh kok bojomu ireng, ah aswate nemen dusek. Lho dikandhani kok. Iki wong wedok soleha, iki sing dadekake bungah le omah-omah, iki urip berkah mergo napa bojo soleha. Lisanun dzakirun qalbun sakirun badanun sabirun zaujatun mukminatun sholikatun. Rungokke iki, Tun. Tun. Rungok ora wong itu niki. Sri ana apa ora? Yu Siti teko. Yu Kasmira. Lek Parmi. Lek Kamdana. Yu Sukini. Dalah-dalah teko kabeh. Lho nyun sewu. Kiai wonge ahli dzikir, wonge sabar, ikhlas. Bojo galak alah-alah gering iki. Lho temenan kok. Nek wiridan ning muncrat-muncrat, ning jaba nek pidhate kaya singa menggelegar, mulih tekan omah kucing. Bojo galake, lho kula niku duwe kanca kiai, bojone galak gering, picis silobok saking geringe sak ndase lho kempes. Saking galake bojo esuk tukaran, awan tukaran, engko sesuk meteng ngono kok iso. Ibu. Ibu. Aja kaya ngono kelawan garwa sawang nyenengno diperintah sendika sing kakung lunga kerja ning omah donga muga-muga sing kakung ora kecantol bojo liya entuk kaya pira ditrima siapno daharan unjukan ning meja tunggo nono bar salat isak wedaan toto-toto ora usah katokan kekno masuk wong wedok turu kok katokan hukume makruh anane bar bodho barang kok wong wedok turu nganggo kathok lepis kanggo sabuk bangser dikunci sisan. Piye to ki? Ngantuk napa derek? Ya Allah Gusti, ayo dilabur ati kula jenengan. Dilebur. Amin Allahumma. Ati kula jenengan ya Allah Gusti. Ora usah golek eleke wong liya, awake dibosok kakean. Penyakit hati lebih sulit cari obatnya. Terluka badan banyak obatnya, mudah disembuhkannya. Terluka hati dibawa mati, sulit obat dicari. Wong kene wis lara ati ya Allah. Bodoh ramara. Ayo salaman rontok dosa. Sing durung ketemu terus ketemu kanca, silaturahmi dawa umure. Allahumma. Ana menungso jatah kontrak mung kali 3 dina, rumah sakit ora ndok ora kuwowo, dokter ora kuwowo ora kuwasa. Akhir gelem silaturahmi ketemu kelawan kanca, omong-omongan jagongan lorone padha biyen tambak ning rono, digugu omongane kanca akhire nambakno judu waras entuk tombo, gara-gara silaturahmi jatah 3 dina, umure dadi 30 taun mergo rukun karo kanca tangga. Allahumma. Ana menungso sing jatah kontrak ijek 30 dina ning Sri Anaten, tangan iku kalung melung-melung, tak kuku ontak kapok anting-anting montang-manting, tuku kulkas loro panas, tuku mobil mencret. Ngamuk tukaran baco-bacoan, akhirnya mergo rumah sakit 3 dina kataman, mati sing asale 30 taun kali 3 dina mergo ora gelem silatur. Cepak jodone gampang rizkine, kerja ora iso duit ora ana, sing mudik teko Jakarta mulih silaturahmi jagong-jagongan dijak kerja mangkat ning Jakarta balik mriko kerja entuk duit rizki dugi gara-gara silatur. Jodoh rung ana pengajian untel-untelan, sing wedok kepidak sikile sori ya Dik, ndak apa-apa Mas, takoke dadi jodone silatur. Waras-waras Allahumma. Sakit hati obat jam loro iki merkosa apa kowe kowe enak wong wedok ning iso ha ho ha ho ngaramu sing dhuwur ora lemes kok piye
ayo dilabur atine iki halal bihalal kelawan khataman kor iki anak kulon jenengan manta alamal Quran adomat kimatuhu wong sing ngaji Quran rungokke niki regone larang ojo kesusu golek jeneng sing penting jeneng nek wis duwe jeneng jeneng moro nek kesusu golek jeneng jenenge remuk kuping ngrungok rungokke niki ojo kesusu nampa gemblong wajik jeneng lamaran yo nek durung duwe jeneng anakmu Al-Hafidh Al-Hafidhah mutakhorijin mutakhorijat wisudawan wisudawati ilmu pancen angel nek durung ketemu tapi nek wis ketemu bakal maju entuk pangestu gendong bapak ibu suwarga mlebu nek anakmu do duwe ilmu Allahumma mulya menungso dudu baguse dudu ayune dudu pangkate dudu sugehe ning merga napa ilmu layang duru ila suwarikum ning ila kulubikum sing ditingali atimu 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 amin Allahumma ilmu niku hurufe telu dirungokke ibu dimirengke ilmu hurufe telu ngain lam mim ilmu ngaine di iki artine napa ilmu niku ailiyin wong ngaji artine mulya wong ngaji bakal aji rekoso bakal mulya tirakat munggah derajat tapi kita mempendidikan Al-Qur'an wong tuwane ya Allah kok dosa anak iso maca Qur'an senenge ra karuan iki derajat diunggahno dening pangeran mergo duwe ilmu lan duweni iman amin Allahumma niki dimirengke dadi anak kula jenengan lam layinun lemes kewes luwes wong duwe ilmu niku santai semar mesem ora samar isine donya kaya ngeten iki pun terserah monggo tumindak apik terserah monggo tumindak Allah sak kersa besok ana pitakonan lanjratan ngawali menungso apik kae ana swarga Allah ana cawisan neraka terserah monggo kowe seneng apa kena seneng sapa monggo ning swiji dina apa lan sapa bakal pisah kelawan sira sawahmu ambo tinggal bro omah tingkat 3 radigawa mobilmu songo ditinggal lunga anakmu do nangis dadi lolo bojomu ayu-ayu rondo digenteni Kang Parno slungokno niki sallallahu alaihi Muhammad mulo lemes kewes luwes lam layinun mimilkun mulukun malik rojo pemimpin iki mergo duwe ilmu anakmu sekolahno mengko besok dadi rojo dadi pemimpin 15 tahun 20 tahun sing bakal teko negara agama ning anak-anak kita mulo generasi-generasi menika ayo pondhasenono agama pinter bener-bener pinter jamus kalimah sada jimat kalimah sahada dikuati ning anak kula jeneng lumantar Quran afdhalul qurabat qiraatul Quran afdhul ibad takuratul Quran paling utama ibadah maca Quran paling parek nang pangeran maca Quran lho kok kene maca Quran ngaine diwaca kasroh lam diwaca sukun mim diwaca doma ngain lam mati kasroh il mim domamu ilmu ngaine diwaca kasroh ning isor berarti kula jenengan Pak gandeng ora iso mulang anak Bapak B bertanggung jawab A atas B pendidikan A anak K keluarga ibu ikutan budi utama al jannatu tahtamin akdamil umahat surga di telapak kaki ibu berarti seorang ibu dituntut iso nuntun anakmu kaki suku iso jangka nuju ngilmu anakmu dituntun ninggone sekolah paling cilik niku jenenge PAUD ayo le ninggone Pak DOT ayo le ning TPQ ayo le ning madrasah ibu gandeng ora iso mulangi titipno kiai kuwi andap asor kelawan kiai kasroh niku ning isor Pak Yai anake kula kersane mondok wonten mriki kula pasrah datang Pak Yai karo nyangking gula kopi la kowe dolan ngene kiai lambian enteng ra karang kosongan kok nek mulih kalen sowan kiai salaman ngamplepi mengko anakmu dadi kiai Allahumma lah wonge mah yai tak kandhani umpama sampean dolan ngene kiai, nggo amplop mbok siapke, terus mulai salaman karo kiai, amplop mbok wenehke kiai ini kok muni ngene.
iki apa kok aneh-aneh barang kok rasa repot-repot ngoten niku rasa durungake teko lebokno sae kuwi gaya kiai ancen ngono kuwi lah wonge moh yai tak saki nek goblokmu iki lho kuwi gayane kiai tongno masuk dikandani kok iki andap asor anak esok ben dadi kiai lam diwaca sukun sakinah mondokake anak sing tenang iki mengko sawalan mangkat diterke ora usah cipuran parani mulah mule mung nyembleh tempe mbok parani nggo apa bening pondok niku tenang lancar deresan len cepet undaan terus duwe khotaman alhafid alhafidoh monggo wong ning pondok dikenten peraturan ratu HP nan ben cepet lek ndang khotam nek mbok poran parani mulah-mulih ning oman delok HP terus Facebookan akhire Twitteran akhire pertemanan kenal Joko terus dolan suwe-suwe pacaran ngeleh ngejak jajan lewat Suruh Semarang lah kok dalan grunjal-grunjal udan sisan ngauk ning gone warung kosong sisan akhire bocah cekel-cekelan tangan setrum karo setan ndret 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 sing wedok gatelen sisan ora sidong lanjut no ngapal no Quran mergo wis kadung edan lanang piye toki mem diwaca doma doma niku artine kumpul besok nek anakmu wis duwe ilmu iso ngumpul no werna werna amplep teko gula mara ora ana kok kiai tuku gula malah adol gula kuping murungokno anakmu ngajak itu maksudnya aku masuk mas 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 ayo podo ngaji mas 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 ojo mabuk jodi karapku tansah podo ngaji kabe kancaku tansah podo ngaji nuruti kabe dawuhe romo kiai elingo jaman wis tuwa mbok yo sing eling eling papopo nyuwun ngapura karo sing maha kuwasa dosane dilebur di ngapura pengajian dirungokno mlebu kuping tengen tutupi kuping kiwa ngenteni goro golek ana ro kuwi rasa ayo saiki golek rasa rasa salah dadi genah rasa lali dadi eling rasa maksiat dadi tobat rasa keminter dadi bener goleki rasa tentrem rasa adem rasa ayem sing rawono tentrem sing tek adem kabeh dadi ayem Allahumma swarga dikupengi perkara sing nyengitno neraka dikupengi perkara sing nyenengno ditanggapke dangdutan sado jogetan saweran ora iman-iman ora udan jaluk siraman air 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 lha iki ana pengajian wayahe mapan kok tiba udan kira-kira mulih mapan kelonan apa jeneng mentelengi kiai pengajian kuwi tes tes sallallahu Muhammad nek wis meneng ngrungokke lebok kene ngati terus dilakoni aja diple aja diple ro iya mas dedes Bye.
niatan ning kitab billah obaban min ilmin sapa sing mulangi sak ayat sang kitabipun Allah sabab sangko ilmu syariat agamanipun Allah an ma'udzur ila yaumil kiamah Gusti Allah bakal mundak-mundakno ganjarane nganti besok dino kiamat asatid asatidah amin Allahumma man ta'allama wa amila atamallahu lahu ajra sapa sing mangkat ngaji terus diamalno dilakoni dikandakno karo santri-santri Gusti Allah bakal ganjar rina wengi donya akhirat mulya Allahumma kasampurna no ganjaran ning dunya dikei kamulyan akhirat munggah kasuwargan mergo ilmune aweh kemanfaatan amin Allahumma amin la ilaha illallah muhammadur rasulullah niki monggo nganut kiai wal yakhshalladzina law taraku min khalfihim dzurriyatan dhi'afan khafu alaihim rungokke kowe do wedi yo aja ngantek nenget nimbak ninggalake tedak turun duriah keluarga anak-anak sing apes lemes gendeng bodho rungokno gendeng aku ora apa-apa sing penting anakku mulya bar sawalan wis selesai perubahan iki liburan iki srongkas bakal mlebu madrasah anake didaftarno anake diterno iki mulai mondok mangkat meneh aja dindi-dindi sumoyo-sumoyo setan godo kelangan jamu sekali mau soto bakal sengsoro na'udzubillah min ku angfusakum wa ahlikum naro alimu angfusakum wa nisakum wa uladakum khairu wa adibukum ulang ono awakmu ulang ono bujumu ulang ono anakmu ulangi tata krama ulangi agama ben selamat sangka panas neraka bareng-bareng kumpul nang swarga Allahumma amin nganut kiai anake didaftar nang ngene kiai di pondok nokon ngaji monggo pondok pesantren dilera karuan gendeng aku rapopo sing penting anakku mulya gandeng contone tembe iki tulisane ana halal bihalal karo tahtiman Quran mula kula sithik akeh ayu ngrembug anak kula panjenengan keranten apa jamus kali masada wis godi gondol buta tombak kala welang saiki wis ilang payung tunggul naga sirna pusaka tiga iki nek wis ilang saka ngarcapada kerajaan ngamarta gonjing digodha dening durat moko jenenge buta mula sing kepengin aman sing iso balekno jamus kalimasada sing iso motel ndasing jangga buta ya Raden Wisanggeni Raden Wisang endi Wisanggeni ne gorene tangi pegawe Wisanggeni mabur kon dhuwur wisa buta niki rungokke bocah dikletak-kletak buta ora sah mondok ora sah ngaji ora sah TPQ ora sah madrasah-madrasahan pergaulan kanca buta-buta ki ya Allah ayo trek-trekan ayo semiran niki Wisanggeni gendi kawah condro di muka pondok pesantren iku panas lir kaco geni mulo kabeh bocah ora ngger mondok do krasan mergo panas ora karuang ning kono genine nahu soro makne bayang tajwid tauhid pirang-pirang kudu dihafalke dipelajari lah bocah iki krasan ning goning pondok malah diombe kabeh nahu apal soro apal tajwid apal iki mlebu mulo bocah kawisuda kedadian sangka wisa buta iki ora tedas rompal sung buta geni kawah ndro di muka mula katelah wisa geni ya Wisanggeni Wisanggeni wasiun ghaniyun wasiun ki jembar ghaniyun ki sugih besok nek anak kula jenengan wis kawisuda digembleng dening para dewa dewan guru dewan ustad dewan kiai rektor dosen para ulama para kiai iki besok jembarno jagat nyugihno donya akhirat wong tuane selamat saking godhok malaikat mergo Wisanggeni amuk metal buta sir kantoro apa berani wani nyamplek wong tuaku apa tok jagamu wehe buta buta Wisanggeni mabur iki pemanasan sik niki mulai ngamuk niki sallallahu Muhammad Masya Allah kaya ngopo senengi nek anak do ngaji Quran ibune Masya Allah jenenge Dewi Dersanala Dersanala
kok ya dibacangi wae. Bocah karepe dhewe. Ya Allah Gusti, belong belong. Niki lho, dresana lho ibune Darosa Nala. Darosa deres donga wiridan, Nala merkole anak bagus ganteng. Iki rungokke Mbak Rusmini. Ben anake lanang bagus ganteng kaya kiai. Allahumma. Allahumma niki rungokke. Dresana lho dresa, anakmu nakal aja mbok tutuki. Iki ora mergo kurang tutuan. Cukup jenengan donga wayah magrib Fatihah jenenge anakmu sapa Al-Fatihah nur sir barokah Fatihah dadi anak genah soleh solehah Allahumma niki barokah ya Allah Gusti wayah magrib diwacakno Fatihah iki mengko anak do genah gawe anak barang ya dijapani ora ngger plak pluk nganggo jopo aja kesusu wong arep garap sawah wae kudu werna-werna ana slametan barang maca-maca donga kira-kira akeh sukete yo dibabati resik-resik sik ora anger plak-pluk eh sadurunge muka dimah maca selawat ping 17 sebulke bathuke arep munggah maca bismillah ping 21 oh dikandani kiai ngono kesuwen iki dikandani kok orang dongon-dongonan mula dresana lo daro sakwin dresa nala merkole mungko bakal duwi anak soleh-soleha nek kejendengan bendino dres Quran Allahumma akhirnya Dewi dresana lo bareng Quran ini dres diwaca kanggo anak didongakno ya Allah duwi bojo jenenge Janaka Janaka lafale jannatu kasuwarga ibune karo anake genah bocahe akhire mlebu Janaka jannatu kasarate mlebu swarga kudu permati ati-ati wonge alus mergo napa kaliren ngeleh poso Janaka niku rukun Islam sing nomor 3 rupane poso wis ngeleh dingkru kaya iki giduan iki wis kentekan sego ngeleh ngantuk Janaka niku alus mergo napa poso permati hati-hati lek ngomong aja sembrono tiwas ngeleh luwe sedina batal ganjarane poso mergo senengane ngujah tangga kupingmu rungok mula niki Arjuna arju pengarep-arep naja selamat nek kowe kepengin selamat manggon kasatyanan Madukara nggih mboten sing ngerti wayang muni nggih ora ngerti wayang teko muni nggih ben ketok rame nek semene iki urip ana nyawane wong dijak omongke kok meneng wae nggih mboten iki jenenge Madukara mat iki artine dawa karo maca Quran ayo ndawak-ndawakno karo maca Quran nek kowe maca Quran ngantek khotam besok Janaka Quran bakal nyapati kita Ramadan bakal nulungi kita selamat bareng-bareng Janaka Arjuna Dewi Dresana lo sak keluarga munggah swarga nyelak ngombe ngono lho maksude. Nek ora tak sengkake ngombe kopi piye? Mula nganut kiai, nganut kula mau ayo do ngaji ya Allahumma. Yuk kanca canso tali wando. Angestono fatwane ulama. Anopre dedawuh kang mulya perkara Allah padha sing kriyana angu di ilmu iku perlu tumrap wong Islam lanang lan wadon kanggo keutaman ing donya lan telahan selamat donya akhirat Allahumma perlu mana ningkat no keimanan mulo ayo mas ya ketinggalan mulio iku orang soko rupo uga benda pangkat lan derajat nanging soko ilmu kantulu ing prilaku kantul apa dereng
layar perahu ini jegur segoro mas dan... Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Masya Allah, ojo mung delok lagune siire sing kudu mbok rungokake. Iki seni sentuhan hati nurani, budaya budi tata krama unggah-ungguh wujuding agama, daya wali songo ngrangkul menungso ben gelem teko ngrungokno ngantek lebar donga. Nek ajeng nguyoh muriya kono, aku wis ngerti nek kowe ngilang ini ngempet uyoh, sumpah ngempet uyoh kowe. Nanti jam loro ya pokoke ngempet kowe. Sallallahu alaihi Muhammad. Iki mulo tak lakokno ya Allah. Iki jenenge kerawitan nguculi keruwetan urip kula jenengan kanca dulur umat wis ruwet supaya ilang strese ayo kanthi guyu ning dirungokake ifsaku salam. Amin Allahumma. Aja ruwet-ruwet jenenge dipasang kerawitan tutuk kumpul wonge padha kumpul bareng kumpul tak tabuh gong tak jak jagong sing tak jagong kene iki jenenge saron barang sak loron Quran hadis. Quran hadis boten badhe cetha mula ana mengkih lagu maca pat wacan perkara papat Quran hadis ijma' qiyas ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah nahdlatul Sallu ala Sayyidina Muhammad. Iki ana jlentrehe nganggone kidung. Kidung niku tembang lan tembung. Tembang niku lagunan, tembung niku sesiiran. Enak tembange ning siire ngantem kowe. Nek mbok rungokake. Yuk kanca-kanca tali wanda hanges tokno fatwane ulama. Anu pridhawu kang mulya ketoke lagune perahu layar ning krungokno karepe ya Allah ayo ayo do tindakno perintah Gusti monggo kuasa limang wektu lakonono aja nganti padha sembrana mumpung-mumpung isih wengi lawang tobat para kanca yen wis tutuk susah ira ketun tobat yo ngapura ra ditampa ketun ora ana gunane mek jan ora nuwahi kelakuane ala ketun ora ana gunane maksiat terus ora ana labare aja ana mas aja ana ngelingono besok bakal gelo ketok asale saka telo nek wis ngantuk saiki enake bengo wis ngantuk durung wis ngantuk durung wis ngantuk durung kok ora ngantuk-ngantuk iki manganmu apa to yo yo los pokoke ya los sallallahu Muhammad. Ngeten iki didelok lagune iki ketok enak lagune sire jebul nyindir kowe to. Ya Allah Gusti digragapi awake dhewe-dhewe. Walaqad karamna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bakhri wa razaqnahum minat thayyibat. Jam piro saiki yo? Jam 09. Jam mati dinggo ngapusi kiai kowe. Karena batune, gue pantas-pantas kok iki. Sampe nek kok jam 09 to di. Yu nyek mi ai duplak zu. Masyaallah. Wa fadhalna ala kathirim mimman khalaqna tafdila. Gusti Allah mulyakno anak Adam kula panjenengan sedaya diparingi warna-warna daratan tukul apa-apa
kemari paloh jinawi kembili sak kendi-kendi ganyong sak gendrong-gendrong jagung ledong-ledong tewel sak gudel-gudel tewel apa sak gudel ya segoro isine warna-warna dicawisno menungso tambang mas tambang perak Indonesia batu bara pasire tambang masya Allah sumber minyak nikel masya Allah Indonesia suke bondo dipangan wong sak rakyat ora bakal kurang rausah kerja turah bondo ni negoro ning dipangan buta gimbo teh. Ya Allah Gusti, ngeti lor korupsi, ngeti kiwa korupsi, meti mburi korupsi, metu ngarep korupsi, ning kulon jenengan diawasi. Kowe tumindak apik Gusti Allah nglirik. Tumindak Allah Gusti Allah pirsa. Ning kantor Gusti Allah kontrol. Aja nganti irang RI. Ning pasar ora samar, ning kebun ora gumun, ning disangkan paring dumadi, listrik mati, bengi-bengi semut ileng ngisor tumpukan dami. Gusti Allah ngerti meneh kula panjenengan. Menungso bentuke gedhe kanggo kena pakanan, ora mung sego, ora mung janganan. Lah kok aspal, semen doyen mbok pangan, dalan remuk ora karuan. Grojal-grojal ijek krasa ning weteng kan. Dalan kok goyang-goyang suruh ya Allah Gusti sholawat ala Muhammad iki dina Indonesiaku warozakna guminat thayyibat kowe tak eri rezeki sing apik ombenan mono merek Sprite ning kene ana becak kaki tiga ning kene ana auka aqua kulo nomo cari teko tengen nomo to kiwa jebule iki lho ombenan ana apa niku enten kemasan wadahe iki ya Allah ana sedotane iwak iki ya ana sego njaluk iwak njaluk jangan njaluk sambel sambel njaluk dudu njaluk kerupuk lalapan menungso mangan enak tenan wedhus mangan sukut ning dalan umpama ora poso ora sembayang ora masalah wedhus kowe turu njaluk amben-amben njaluk kasur-kasur njaluk bantal-bantal njaluk guling-guling njaluk bojo kelon guys rungokno besti wedhus turu ning kandang gak selimut-selimutan gak kasur-kasuran umum ora pos ora sembayang ora masalah wedhus lah dinene ana menungso gelemangan suket ning dalan ora usah nganggo kemas-kemasan gelas-gelasan ngombe ning peceren turune ning kandang gak selimut-selimutan umum ora sembayang ora masalah. Astagfirullahal. Iki jaman wis ya nduk dibawani nganggo jengklek. Ayo. Iki wis wayahe jam 12 engko ndonga muga-muga mustajabah. Allahumma. Ayo nduk dibawani nganggo pangkur dijengklengke. Saya nyampleng orang ngantuk malah saya menteleng masuk ya Allah Gusti pokoknya guyu nek temu kancamu guyu nek dhewe ana aja guyang guyu lara kowe yo sing penting waras utangi lunas bekakas akas muga-muga do iso do umroh niki mulon sakwise lebar terus lebur terus labur terus luber
nyatane ora eman-eman. Pokoke toplese diisi, ditawakno, dibuka. Niku ditunggoni malaikat. Nek ana jaburan nangetang sithik mangan, kuwi ditunggoni malaikat, disekseni malaikat, sampean tandane buktine silaturahmi, buka toples nang ngicipi, ning diicipi niku malaikat nekseni. Nek mbok go mulih toplese sing nunggoni ora malaikat gecek kowe. Firmah kaya ngono kok iso. Topes kok diwadahi tas. Maneh-maneh. Ya Allah Gusti. Wis ora sing nunggoni ora malaikat meneh ya wis beda. Dikepruk sing duwe kowe. Oten ora sah maneh-maneh ditawakake. Wong ana tamu arep buka kacang, aja mangan iki asam urat. Kene mlinjo dibuka. Mlinjo, mengko asam urat kumat ora usah, ora usah. Iki karepe ben utuh piye to? Niki diluberno contone Mas Nur Amin karo Mbak Rusmini ora iman-iman kanggo pengajian ongkose pirang-pirang. Ya Allah, aku besok nek dikai usaha lancar gampang, bojoku iso meteng meneh ngundang pengajian Joko goro-goro dalu menika sampun sinem badan. Ya Allah, ora iman-iman mluber sedekah ora lempoh malah saya bako tak dongakno iso umroh kabeh. Allahumma luwe apik ngahngo pahpoh, sing penting nyahnyo. Pinter dalil nek buakil cetil permen karet kotot-kotot mentul-mentul singkek pentil gambir broto wali kapsul ludar telok goleng lekak paite puol wong sokoyo ini cetile kono sumbangan ya ndo ngantuk. Jumatan ditoto duwite kok 2000 bagian sak niki ning tanganku bagian kotak amal 20000 mengko nek bar jumatan mampir ngowi kok ngopi kok wah karo golek udut karepe jumatan mulai Pak Kyai khotbah ngantuk delalah teklak tekluk kotak amal mlaku natap dengkul kaget 20000 lebok kotak gak dingeti turu meneh. Wong jumatan mung boro turu kok Allahu Akbar la ilaha illallah. Tangi salat lho. Resto khotbah to. Resto khotbah matamu iki turu kok. Bar sembahyang wala lamsing belandang mampir warunge Siti ngombe kopi ngerokok sut ngerokok sak ro. Astagfirullah, keliru bali ning masjid njaluk kunci ijol 20000. Kok pahite kok koyo ngene yo ya diloberno. Wah, lampune padang membiar nyamikan digelar sak tikar kelambine anak bucu anyar niki jenenge bodo lebar. Alhamdulillah. Aja iman-iman siji resik bondo, loro dilebur dosa, telu tulak balak pancabaya penyakite lunga, papat seneng sing nampa daharan diwenehno. Ya Allah, pengajian nyenengno wong sak desa. Masyaallah Kang Amin, kanca-kancamu dulurmu guyu sedaya, papat sing mbok cemplungno. Ya Allah, duit sing mbok cemplungno celuk-celuk kanca. Muga-muga usahamu tambah gedhe sing bakal teko. Allahumma kabeh sugih kabeh. Allahumma besun akhirat 5, 1 tanpa hisapan, 2 selamat siksa kuburan, 3 iki besok tumpaan kendaraan Wajratul Mustaqim lewat Wajratul Mustaqim kendaraane masjid musola sedekahe nomor 4 dadi payung ning ora-ora maksar. Nek sedekahe gedhe payunge amba, nek sedekahe cilik payung kethek cilik ngono kae. 5 duit sing mbok sedekahke celuk digawekno keraton kerajaan kanggo mbayar istana sing wonten swarga. Allahumma terusno nduk, terusno. Nurutati komo
lari ming agami nek kula jenengan diawasi mergo payung tunggul naga wis ilang. Payung niku pangayoman tunggul wong sing padha manggon ing dhuwur rupane gundul-gundul pacul-cul gembelengan nyunggi-nyunggi wakul-kul gembelengan wakul nglimpang segone dadi saratan wakul nglimpang segone dadi saratan gundul basa Inggris sendas. Bahasa Indonesia ini kelapa, kepala desa, kepala daerah, kepala, ayo pacul, kerja keras, pi rakyat kumangan nyandang utoh kipiye, disunggi wakul sego pakan rakyat, podo warek mangan piye, ojo do gembelengan dul, ojo gembelengan, kue nyunggi wakul kok gembelengan, wakul yang gelimpang, menungso ya Allah, wakul yang gelimpang, segone utah ningratan, sing mangarang dudu menungso pitik kewan apa rakyatmu mbak anggap kewan atas nama wakil rakyat we dewan lah kok mobil-mobil pirang-pirang merek podo ini siji piye to ngene iki duitmu miliatan rakyatmu kelaparan naudzubillamin. Astagfirullahaladzim jaman saiki wis jaman edan manungsa nurut bujuke setan sewendina golek sandang pangan nanti lali nyembah pangeran jarene yen orang edan ra bakal keduman wis to jaman saiki wis jaman akhir manungsa nurut nafsune pikir saben dina donya kanthi pikir akhirate kocar kacir saking temene anggone mikir nganti lali dikir bondo aki ora jeneng wong sugi mangkat dhuwur ora kasuwur yen ning kubur ora turu kasur sapa sing jujur besok bakal makmur nonong sing nonong dudu bathuke sing nonong panggonane endi aku ora ngerti pengen ngerti takok dukun abasi sing endi nonggrakane wedan kopi kula remukan listrike mati terus untel-untelan ya Allah wayahe Masya Allah Gusti julan sing lelodrukan iki Masya Allah pengajian kok jaman kok kaya ngene kiai dianggep dagelan pengajian rapat lucu dianggep aku bubar jalan mulai saya kita gawak no wayangan orang ini rapati laris kok kang beber ilmu siji kudu lucu loro wani saru telu iso lagu orang ini ora pati mayo remuk remuk ya Allah monggo dipun lajengaken yayi inci kakang mas oper sisae gedang kripik gedang rojo sithik sithik didum rata monggo eling nang pangeran. Amin Allahumma. Sing syukur subur taru makmur, sing kufur bakal hancur. Lanjut. Ayo sakit terus metu. Ayae. Bringkang.
wayang sing urip duweni ayang-ayang niku jenenge wayang, wajib salat sembah. Nek ora di ayang-ayang gletak berarti ora sah sembayang, ning disembayangi. Mumpung padang rembulan jembar kalangan, aja nganti orang lakoni sembayang. Ana tengen, ana kiwa, ana swarga, ana neraka, jajal tepuke dijunjung le, wis wayahe iki wayang raketang sithik dilakokake, mengko tengah wengi arase mengo malaikat padha dugi, iki kok kabel ngucel-ngucel kaya ngene iki. Kita ngantek menyilak apa ora bodoh kowe kowe iki. Ya Allah Gusti, piye to ki? Iki piye? Iki tak kempit kipas nyilak apa bar iki to. La ilaha illallah. Ayo lanjut dijunjung deboke. Temenggung jaba karo temenggung jero. Jurono sithik. Rono neh sithik debok dipasang geber. Kiyaine wis aman, ngarep wis ora iso ngincer. Wis ngene iki, ya lo kasihan lho. Ora ketok kiyaine. Buka sithik. Katoke putih. Ayo di Gunung Pangkeliran. Kelir, nek dicekel-cekel mesti ngelilir. Apa kuwi jam rolas tengah wengi cekel kiai ngelilir tangi. Yuk duren-duren, roti-roti, bien-bien, saiki-saiki. Lanjut. Ayo. Kaya bakar jagung sangit jerone sarung hojleng hojleng iblis laknat podo gojekan titian korojo diwaku wadya polo utah-utah.
wah miki dipangan ngatean iladalah wah sawulan aku dibondo ning kotak ora iso krido rasane kaya ngene panase lawang rokok ditutup lawang swarga mengo aku dibondo ora iso nggodha menungso beko warkawir tuna lek nggodha menungso setahun tak kandha nglakoni dosa bareng romandun teko diapurane dopasa dunsane di ngapura weladalah iya menungso bakal tak rikodaya bakal tak godha gagar wikar tanpa karya kowe panasi kaya ngene sapa sing bayari kiai Nur Amin Rusmini menungso-menungso panasi kaya ngene kobong kabeh kelagar ana Quran diso diwacakno Quran tak jeloki ora iso cangkeme kiai loap lauk bengak bengok jam 12 ora medun-medun bajingan bajingan bareng aji nyaluk mangan masa apa yo Rusmini wis ngelai kaya ngene ayo buta-buta rapat pasewakan kowe tak perintah kowe tak utus sira kabeh wong sing takbiran aja ngantek entuk ganjaran kon gawe ogogo gawe ketek-ketekan ora maca takbir malah dangdutan kaido nggawa teko ireng isine kopi dudu kaicong yang whisky mendem takuwi kita sing do salam salaman lanang wedok cekel-cekelan tangan setrum ndret-ndret edan gagar wikar tanpa karya ayo metu rene kae anak-anak Pandhawa kae lancur-lancur Pandhawa kae para satriya poro-poro pemuda-pemuda riko doyok kerubut kroyok ayo le sang raja sembah ya sembah bekti mutak tompo wis pangesku ta manuk mugi dados jemat kriyane sajiwa raga kula enakno le melenggah nggih mboten kirang sekeca kula ingkang sowan nyadong dawuh ya kula ingkang sowan wonten tugas napa nggih wonten tugas napa nggih mau mandi kok nyenani wonten tugas napa sambut jam kali kula nek wonten tugas napa cangkemmu bindeng nggih mboten enten kok pine mboten enten ngomong apa nggih mboten enten ngopi lambi wak tapuk sisan kowe kok nek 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 kok pine kok
lambimu iki lho. Mulo nek ngidian kuwi. Kuwi ana degan kuwi disedot kuwi. Nek nan kuwi malah internet cangkemmu. Wonten tugas napa ngene? Kowe tak perintah. Wong sing menelengi kiai ning ngarepan iki nggo nek mulih mapan turu linggi ana ndase limen alte kumatane. Bondonen sikile kersane napa aja nganti iso tangi subuhan. Oh nggih mengke kula kelonane. Kula sikepe kula tindhane. Nek ajeng nguyuh kula sumpeli bekakase. Arep mangkat ning musala kula geblokake. Bagus. Kaget aku kasean. Alon-alon sing mesek ngake. Saking senengku. Golek trikirangan buanteng. Menelengi kiai subuh ratangi. Tugas kono apa? Tugas kono apa, Bos? Kowe. Sah loro sakembaran. Nggih, tugas kono apa? Tugas kono apa? Weh. Lawang masjid kiwa tengen musala lawange dijogo tugas kula nek ana wong mlebu masjid nyekel mik andan tekek gulune tapuken cangkeme ora enak kenai wong kelon luwap lauk bengak bengok siap bos peres sapa wani andan modar kowe iya bagus tugas ngulono kowe ngulo tugane makyanomo ora cetha dangi ngeten iki ngono-ngono ora nok wine cangkemmu engko gawe kopi nek wis bar medhun njeh njeh ngeten nok tugas ngono napa ngene ra umum kuwi ah wae niku bagian nek nendang mboten enten kok wine niku mboten padan mila enten kok rasa werna-werna apa meneh wayah ngeten ngeten iki kok kopi kok nyar-nyar ngoten. Ora-ora niki guyon. Sumpah ora njaluk biasane ana. Nah, nggih nyok-nyok sing ngene. Wis rasah kangelan, ora usah kakan bangal, wektu entek. Sat-set las-les das-des-dases iku wayang ora kaya wayang tenanan. Iki wayang ringesan, wayang dakwah, ora nganti tekan esuk subuhan. Mulondang perintah rungono. Pedang ora umpan ungal tumbak potok dangan ana colok obor bendi dituduk tugas pundi kae menungso sing padha urip ning ngarca padha pakne makne ibune anake piye carane supaya karidu lali duk sino gagar tanpa karya romandon lunga ning dosane ora dingapura ayo aja kangelan tut bureni jangkahku janaka Leno pangendamu tak berangus anakmu pisang geni sugih kendel bondowani bocah wingi sore cekelamu Quran ketakete oh krubut kroyok uyop getai pisang geni krubut ayo budal de. Ayo hati-hati ojo leno ing pangendo duga-duga digawa wadyabala tak siagakno makato nggih kadung dawuh ya wis ora usah poso mercon tak tukoke ombenan tak modali
dulito. Mel, mel. Eh, lae, lae, la ilah, illallah Muhammadur Rasulullah. La haula wala quwata illa billahil aliyil. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil astaghfirullahal. Hei, jono wonge pora iki. Iki nek ora tak tileki terus kedo mulih kabeh. Aku arep ngomong karo sapa? Hei, jono wonge aku linggih meneh. Ra umum. Begegek kuwi kenceng ugek-ugek kuwi polah. Hei. Lah kok polah kaya ngene jek do kenceng ngenteni dongane. Muga-muga sing rawuh sedaya paring ana sehat waras panjang yuswa. Wo. Aku wis sanggeni karo kakang-kakangku maca grup wa Semar ngundang. Grup rondo. Amatekaji pameling kabeh padha kon nglumpuk ana apa wa? Anak momongan kula bendara kula. Kuwi cah kok kaya ngene cerdase. Tak angen langsung. Nggih, nggih ngeten Gus Jiwo. Jiwo Gatotkaca nyadong dawuh. Antara Jawa wonten tugas napa? Iki sing mesti ana ta apa? Iki ana apa? Kok kondo nglumpuk kabeh? Enten gawat kaliwat liwat tugas dadakan. Ana apa wa? Enten wadya bala buta. Badhe-badhe gawe geger wonten Madukara iradalah. Rawi-rawi rantes malang-malang putung kakang Antasena. Piye ni? Ana buta wis bosen ndelok sorpe srengenge. Lah kok wani gawe gendak singkolane nggone kasaltane bapakku. Ramaku bendaraku ya Dewaji Kanjeng Rama Janaka ana buta piye kok nika badhe gawe gendak singkala supaya Quran ilang ora diwaca supaya ora roh dalan swarga supaya ora dilebur dosa gagar tanpa karya ana terus aku mbok tugas apa aja wegah kangelan Gus niki estafet perjuangan ten ngriki jenengan Satrio-satrio santri-santri pamudo Pancasila ponco kelima sila dedasar ketuhanan niki rungokke Qul huwallahu ahad ketuhanan yang maha esa atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa dan dengan didorongkan keinginan luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas maka dengan ini rakyat Indonesia menyatakan kemerdekaannya atas rahmat Allah ketuhanan yang maha esa udu'u sabirubika bil hikmah wal mau'idotil hasanah iki kanggo merangkul ora memukul mendidik bukan menghardik mengajak bukan mengejek kemanusiaan yang adil dan beradab akhlak wadab tata krama persatuan Indonesia ayo rukun gawe santoso cerah gawe bibraing negara ayo rapatno barisan NKRI harga mati aja nganti ana durat moko gawe geger gendak singkala mula iki bangsa dhewe ora bakal kuat ditambah ini pemuda Pancasila menjaga Indonesia kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan kaya ono rembukan kaya ono musyawarah ojo gegegeran keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia buta galak wis rasah dawa-dawa waktune wis entek aku njaluk pamit kakang Antasena tut bureni jangkaku ayo nih maju nih pamit ya Allah selamat bocah kae nek wis kandung ngamuk angel diawat-awati mula Gus kang rayi dipuntut breni ya wa aku njaluk dongamu tanggung jawabku nek nganti adikku wis sanggeni beset kulite aja kelakon dosa nek Antasena arep bal-balan ndas buta
dino iki kelakon aku jaluk dongamu yo wong. Aku tak ngawat-ngawati adikku ni kakakmu untuk senoning gurimu ojo wedi maju tak gentar membela yang benar lanjutkan ni aku ning gurimu pamit wong. Waku jahako wazakol batil inal batilakana zauko awat ing nginggil dirgantoro ngigus buk menawi kang rayi kawingungan kelawan butuh jimu kang istu duwo ingga kulo cadu kulo nyun sepul konten terus sirah kulo mangkat selamat mulih selamat mangkat waras mulih waras muga-muga Gusti angawat-ngawati piro sing mbok entokno